Suwale anake bolong kaya ngene kok sampean gak ngomong, Dik. Wayahe ngomong tak dondomane wingen-wingenane. Ngene iki lho. Lah isis ta arek nggae soal iki. Bolong pas tengahe kaya ngene. Lali aku, Mas. Mas, sampean maca grup WA aku, Mas. Ora iki. Grup iku paguyuban pecinta pura lanang. Ora, aku ora buka HP-ne sampean blas kok. Seri lho, Mas, ditokno toko grup, Mas. Lah apa tok ana toko grup? Lah wong wayahe bayar iuran paguyuban lho, ora bayar Mas arek ora ndek dhuwit lho. Masalah. Iuran bulanan iku ora bayar? Ora, areke ora dikek dhuwit ambek sing lanang. Lah karane Sribian iku milih wong lanang ku ya apa sih, Dik? Kok iso oleh bojo kaya ngono, Dik, Lah anjene seri lho Mas, milih wong lanang ku lho didelok raine, ganteng putih ngono, ora didelok jempole. Lho emang milih wong lanang kudu delok jempole? Yo ta Mas, Jempol apa? Tangan apa sikil? jempol sikile iku lho. Lah apa jempol sikile? Milih bojo kudu milih sing jempol sikile gedhe. Segede? Iya ta Mas, cilik. Iku jenenge wong lanang sing kok bojone Sri ku lho jempole cilik, Mas. Lah jempol sikile cilik berarti kaya bojone Sri ngono medhit. Iya, cilik lek engke apa-apa jincrit-jincrit ora penak blas. Lah tak kira lek jempolane gedhe ku anune gedhe, ngono penak. Lek cilik ku cilik gak penak mek kritok. Dudu anune berarti. Duh, kudu Mas ngeres sampean aku pikirane. Walah, kandhanane kok wong wedok-wedok. Sampe lek milih bojo sing kowe anu sing jempolane sikile gedhe, ngono lho loman. Lek sikilane jempolane cilik, ku pelit, medhit, gak enak. Ngono ya tak kandhanane ngono wong-wong kok. Iya, kok bojone Sri ku senengane lho mikirno kepentingane dhewe, kebahagiaane wong wedok ora dipikirno. Ya opo pikirane? Lah tapi ngene bojone Sri koyo mangani andok bakso ngono ijenan. Tak takoni. Lah Sri nang ndi ndek omah ngono kok Ya mangan-mangan Allah. dhewe, bojone ora dijak. Lah iya kok kulo ngelek yo Mas yo. Lah ya aku ya ora nglirik jempolane cilik apa gedhe pas ngono iku. Masak. Yo cilik iku tengere Mas, lah wong mangan dipangan dhewe. Bojone ndek omah mangan apa ora dipikir awake mau warung dhewe. Ya Allah, Sri kok nemu koyo ngono ya Allah. Mben lek ketemune tak deloki jempolane tak uthike. Masa tak uthik, masa wong lanang uthik jempolane wong lanang. Duh ya gak usah Mas, wis delok ento liriken lah wis. Ya tak lirike ngene tok. Tak titenane, walah jempolane cilik tibake mangkakno Sri gak bahagia ngono ya.